temong paksi iki cocok karo cocok karo hawane gantian apa ora? Iya dek Woso wenggon kula ngono wis tak tawani ayo sing kene tak tawani gantian apa ora? nah ayo gantian penak gantian ayo Yan aku ora pate iso Mbak aku nang kene iki harga diriku jatuh iki kok Ora aduh masa harga dirine jatuh piye Mbak kok sampean mau piye Iya. Mas malah guyu golek isi podang kuning aku gak Angger iso mbok guyu grogi aku diguyu kowe iku bal aku bendina kok iso mbok guyu ae iki lho aku gumun iki mbok guyu dadi dosa kowe ana wong dosa nembang kowe iku njaluk pindah tempat sesuk apa tendawan ndi iki mesti nah iki dilengkahkan traweh mesti iki kulino nggodani wong traweh iki angger ana oh bocah iki kulino Mas nak teko musala pol dhisik jejer imam nak salat lho iku lho iku lho imamku mung siji kok dijejeri ora cah iku ora ono iku lho iku lho jejer imam ora umum salat toto wis iku kowe sing ngajari sapa kok jejer imam kok Pak Bayan terus sih Ketok, petinggi Pak. barang latihan petinggi ngono lho petinggi Aja. aja bayan petinggi aja karo Pak Inggi ra dibayar mengko nah aku gak wani Wani aku. nyengkol-nyengkol Pak Inggi aja monggo aku iya toh aku gak iso aku iba bunga betapa senang hatiku iso iki aku tak warai aku mbok nambah takoki ngono aku geni iso tak apalno ndek kanane kowe dadi translate iya Mas Dene bisane takok ngene artekno Pak Bayan jajal artekno Pak Bayan iki mang Pak Bayan alah wis kadung alah nyanding bisa dadi Sinareng campur leong campur sari monggo Dek masuk Alfiana Audio Ruwet Entertainment matur Ruwet suwun Entertainment monggo Bapak Alfiana Sound System bener ora Mas? pasti ya so Sawane ngomawe ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng midarangkan aku goleki narakasa esuk awan nganti bengi niman yen
Kegancangan tak rindik saka kadengan sarami ngoce dheweke ngalih pencok tak suwon mbak sengit padang kuning agawe pikirku retireng tak sawang tambah manise iba bunga yen takon nyanding aslirane ora bakal hatiku kegiwang liyan yen si podang andut tati kepranan ora mendong hatiku saya datang tak seranani sore pikat pulut tengah bendong jangan so-so aja mepet-mepet ya tak sawang mencok ning apa gancangan tak rindik saka kadengan sarangi ngoce dheweke ngalih pencok areses agawe